Mbak Alia mereka Mbak Mang Jawil kan munggah panggung Mbak Alia. Mbak Alia. Monggo Mbak Alia. Yang mana ini? Ya. Dek Alia atau Mbak Alia? Mangga. Mbak Alia, ayo. Dek Alia, oh monggo disepoti. Yuk sepot Mas Ferdi. Yuk, oke. Yo. Habis ini door press ya. Monggo, Alia. Terus pundi wonten? Wonten iki sampun minggah. Oh. Monggo Mbak. Sini Mbak Alia. Wah, ayune ora jan. Cantik banget. Cantik kayak nganggo jilbab, cantik. Aku nek jilbab nek sing ngene mbokku ya, Le. Niatmu wis kleru. Niatmu nggo nutupi kala menjing wis kleru. Bukan karena syariat wis Sini kleru. agak sini, Mbak Alia. Selamat malam Mbak Alia. Malam Mbak Dala. Nggih. Mbak Alia nama komplit siapa komplitnya? Nami kulo Alia Saista Nafisa Rizky. Wow. Jenenge ngene iki lho, Le. Alia. Siapa mau? Nafisa, siapa? Saista. Saiska, Nafisa. Nafisa, Rizky. Rizky. Iya, jeneng kok Sukimen. Nih, paringane. Lah ya men kowe iki. Dewe-dewe paringane Romo karo ibu Ngono kok. kok aweng aku ayu. Iya. Mbak Alia putranipun sinten? Bapak Tito kalian Ibu Betty. Bapak Oh. Tito kan kare Bu Betty. Nggih. Dalemipun pundi? Purnan. Oh, mriki. mriki. Nggih. Tasih Trahayang Sonawi nggih. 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 Tasih sekolah. Tesih. Kelas berapa? Kelas 3 SMP. Oh, ya Allah. 3 SMP ya SMP, ya Allah. Allah. Nek nyawang Mbak Alia kaya aku bercermin karo awakku dhisik. Wah. SMP ku yo ngene ya. Wah. Kula dhisik jaman durung sak tukang son nggih ngeten iki. Kowe lho SMP wis ngerek kok. Arep madak-madak karo Du Alia. Kan harapan kuwi lho. Di Alia mau nyanyi lagu apa? Puspitono lo. Puspitonolo. Oke Mas Ferdi ready. Iya. Puspitonolo. Baik. Originnya ready. Iya. Puspitonolo dicanu kiyambak napa dikancani bude-bude niki? Mau sendiri apa sama Bude? Mas- Sendiri. Sendiri aja ya. Kok? Iya, Iya. baik. Iya. Oke. Tante duduk dulu ya, tante dehidrasi. Tante. Pak Lek biar lenggah. Varisesnya sudah metu. Nggih, menika ugi kula aturaken kalian Bu Susanti kalian Pak Teguh. Iya. Bu Susanti. Nggih, mangga. Ya, mangga. Mbak Ali anu sinalane kali sinten? Sendiri. Sendiri. Nggih. Oke, sekolahnya di mana tadi Alia? SMP 5. SMP 5 Klaten. Nggih. Weh, ya dan nggih terima kasih. Nggih, tasih sekolah kelas 3 SMP. SMP. Nggih. Ha nggih. Nuwun sewu Mbak Apri. Nun, sampean manyun anu biasane sangune pira? Nawi sekolah, Ah. iki sangune berapa, Dik? Sangune sekolah pinten biasane? 10.000. Oh, diajani kok wegah. Ibu. Ah ya gandeng anu ampun ngitung perkara akeh sithike rejeki ya. Niki iso nggo sangu ping 10 dina dadi ya. Tuh, dari Nek umpama sedina 100.000 tak paringi sak yuta, gandeng 10.000 ya. Enggak. Matur suwun nggih Pak Dala. Nggih, amin matur nuwun. Kula nggih tes sekolah lho. Aduh. Ayo. Matur nuwun Mbak Alia ya Allah piye Iya. cantik Kowe kan. ngapa kok ya di sekolah? Aku ya di sekolah kene ya gelem kok paket-paket kerja Mbak Mimi paket. sakmeniki kuliah Weh, kuliah apa? wonten Universitas BGM. BGM iki? Bogem. Oh, Bang Jo ae ta. Apa iki kok ngomong kok kira-kira ngomong ki natoni wong apa ora tak pikir to Pri. Lah kowe ra yo kowe berawal saka apa? Pengamen Ya lho. ning kan ya ora kok terus kok ngono. Lah ning Bogem ki kowe kae ngapa nek ra ngamen? Jual. Oh, Jual ngedan. kreativitas. Sembah nuwun nggih Dek Alia. Alia, terima kasih. Nanti kita gabung lagi. Nanti ketemu Ya. lagi. Ya, jangan Iya. bobok dulu ya. Ya. Nggih. Ini asli cantik di Alia. Ya. Nanti keluar dalam. Ya, betul.
putrane wong apa jenenge apa Pak Tito. Pak Tibet. Itu. Tibet. Tibet tuh. Tito dan Betty. Tibet. Yo sadurunge undian. Oh, undiane tesih mengke to? Nah. Saiki nyoba karo Mbak Nina. Mbak Nina. Oh, Mbak Nina. Oh ya. Niki wau lagune apa? Puspitono. Asmorono. Puspitono. Terus niki apa pendidikanipun ingkang kathah wa Asmorono. Asmorono saiki diaturake. Nah, ya. Yo sobat Mas Ferdi yuk. Ya. Ingkang ngersakaken Asmorono Lokrowa sinten kemawon Mas Jalu? Wah menika Kadosaken nggih kala wau. kathah. Menika kala wau kadosta Pak Teguh kalian Bu Susanti. Nggih. Maringi rejeki kala wau gangsal atus. Menika ugi saking Pak Aryawan menika ngersaken Asmaranala. Wah, iya. Dan wah menika ugi kathah ingkang lumantar live streaming Sanggar Cemara utawi anu Mbak. Nggih. Andika Multimedia kados Mbah Karno. Wah menika wah sing di TikTok. Kalian Mas Surata, Mbak Drang, Oh, Mas Surata Boyolali. Oh, Mas Surata Mbadren wis menyaksikan live TikTokku. Kalian Mas Damar Sasongko, Karang Gede, kalian Mas Budiman. Wah, matur nuwun. Iya. Nggih. Yo diaturke. Ya. Mangga. Dan Bersama Mbak Nina Pufe weton Bawuan Kemalang Klaten. Coba banter. Desamu. mereka ugi diberkahi kalian Mas Kokok, menika mantan pengorjen Puspito Laras. Wah, tahun zaman riyen banget. Iya. Zaman lawas. Zaman lawas, zaman Mas Boim jek kaya wong Somalia kae. Iya. Mas Boim zaman elek-elek. Wireng rambutnya berintik. Keriting wis Ora ndek ulat padang. kaya wong Nigeria. Saiki rada jumawa sithik saiki saploke anu kuwi. Saiki alah padha wae. Alah. Ayo mangga, yuk Asmara. Asmara lah bersama Nina Pufe. Iya. Ya. Iki sena pamundutan gubuk Asmara karo Jambu Alas. Ha iya. Ning luwih dhisik ki undian. Undian, monggo panitia. Monggo Pak Widaya, Pak Riawan. Monggo Bapak-bapak panitia. Nggih. Menika ugi matur Nggih, nuwun. minggah mawon Pak, monggo. Ketua panitia Bapak Sriwidodo kelawan Bapak Sunarata. Kados gending nggih. Napa? Kados Sriwidodo. Iya. Monggo Pak, oh sampun. Ha nggih, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi Bapak wabarakatuh. Dalang, Nggih. Bapak Jalu Tomo Pandoyo, Nggih. beserta kru ingkang kula hormati, Nggih. sedaya penonton, tamu sepuh ingkang lanem, biyan anak ingkang kula hormati ugi. Kula ing mriki badhe pripun nggih? Anu undian. Nggih. Maosaken undian. Maosan undian. Nggih. Saderengipun kula badhe maosaken ingkang nyengkuyung Nggih. Doorpress punika. Donatur. Nggih. Nggih, Doorpress, Pak. Doorpress. Oke, nggih. Setunggal saking Bapak Anggun jual beli ikan segar, alamatipun wonten depan Penggadean Pasar Wedi. Wah, tepuk tangan. Tepuk tangan. Aduh Pak, ampun mundur-mundur sikil kula njenengan idak. Nggih. Tadi mriki lho Pak, mriki. Nah, mangidak sikil. Ampun anu Nyun pangapunten lho. ketemu widodari ampun grogi, Pak. Nggo nyun pangapunten Mbak Nom Mas kula nggih. Lajeng tilih pripun? Ah monggo. Nggih, engko kalih nggih menika Bapak Sunar Toko Kurnia. Alamatipun wonten jual beli sembako. Alamatipun wonten Purnan. Purnan nggih. Nggih. Gedhong nggih, Gedhong Sari. Gedhong Sari ngoten kok Pak. Nah. Ayo, mbok ya dikancani to, Mbak.
Nggih, engkong 3. Nomor 3. Menika bapak saking luar negeri. Bapak Tokyo. Tokyo. Oh, Tokyo. Nggih, menika pengepul utawi juragan rosok saking Karangmojo. Apa dredeg Pak kertasnya kok dredeg kabeh. Jejer anu kok. Kaping sekawan Bapak Siswanto. Jual beli mebel Jatirejo. Wah. Nah, kaping gangsal. ANC Group jual beli baja ringan, plafon dan galvanis dalangan ngemplak. Ye. Kaping 6 Bapak Johan. Alika Jaya Desain Furniture Interior Gedong Sari. Wah. Kaping 7 Ibu Sri Mulyani SPD, Ibu Lurah Ngemplak. Oh, nggih Bu Lurah matur sembah nuwun. Kaping 8 Bapak Mbambuk. Balah Mbambuk. Saking toko bangunan Maju Berkah, toko besi dan material Kali Kuning. Nah, angka 9 Bapak Agus. Agus. Jaya Las dan Konstruksi Jatirejo. Jatirejo. Kaping 11 Bapak Sunarwan, Giga Pro Audio, penyewaan sound system dan genset Purnan. Angka 11 Bapak Suryo Bumbon jual beli sembako Pasar Gede Klaten. Klaten. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun menika. Matur nuwun. Tepuk tangan kagem para donatur. Sponsor Doorpress Sponsor, wonten nggih. dalu punika. Nggih. Nah, menika wancinipun dipun undi nggih, Pak. Pak Dalang, kula ajeng matur niku pripun nggih? Pripun, Ajeng nyuwun monggo. tulung nggih. Pripun? Niki pripun nggih? Mas napa Mbak ngenten lho? Kok jenengan niku tesih penasaran, padha plantangane kok. Berarti Mbak napa Apri ya mengken- kenalan sih naminipun sinten. Kena naminipun sinten, Pak? Kula panut. Kok Pak sinten menika? Pak Edi. Nggih, Pak Edi kula. Pak Edi, oh nggih. Kula manggil napa minggi-minggi? Adik. Ajeng tulung kula. Nggih, Dik. Mbak napa Mas ngenten? Dek Inces. Suwe-suwe kok ketularan kewek to malah. Pripun Nggih. kersanipun Pak Edi? Nggih. Nyuwun tulung ngundi ngenten. Pripun pinten mendet pinten niki? Pinten Mas? Ah. Dua. Ayo lek men, Pak Edi dibut loro. Mereka dibantu, mangga. Kalih nggih. Nggih, kalih. Mangga. Niki mangke sistem gugur napa? Mboten. Dados menika peraturanipun pripun Pak? Dipanggil 3 kali kalau tidak mendekat gugur ngoten nggih? Gugur. Keguguran. Nggih. Menika Doorpress anggur berhasil. Wonten kalih nggih nika alamatipun wonten depan Penggadian Pasar Ngedi. Nggih. Bapak Anggun. Bapak Niki Anggun. sudah 2. Anggur. Dipun waos nggih. Nggih. Nomoripun dipun pirsani kiambak Bapak Ibu. Nggih. Nomor ingkang beruntung dalu punika nomor 03. 0303. Dipanggil sekali lagi 0303. Sapa? Tukang eson? Mriki Mas, neng samping. Walah iin to. Oh. Nomor selanjutnya, Mas untuk mencocokkan nggih. Ya Nomor selanjutnya nomor 0347. 0347. Diulangi lagi. 0347. Wonten Bu. Dipanggil sekali lagi 0347. Dietang 5 mundur nggih. 5 4 3 2 0347 1 gugur. Ya Lek, kowe njupuk eneh Lek. Pinten Mas? 1. Oh ya, 1 dulu. Ha nggih. Merem. Menika jumlahipun hadiah wonten pinten, Pak? 7, Pak. 7. Wonten 7. Nah, Ayo Lek. 0083. 0083. 0083. Oh, wonten Mbah Kakung. Nggih, selamat. Menika hadiah sponsor dari
Menika sponsor saking sinten Mas? Bapak Anggun jual beli ikan segar depan Pegadaian Pasar Wedi. Sih. Ini sak jengmu mendet setunggal. Oh nggih mendet tunggal. Mbak Sintia ambil satu, Mbak. Ya. Ayo. Nomor yang beruntung 0352. 0352 menika doorbe saking Bapak Sunarwan, penyewaan Giga Pro Audio, penyewaan sound system dan genset Purnan. 0352. 0352 nggih Mbah Nah Kako. niki ATM niki. ATM. Nggih niki ATM. Cocok nggih, cocok. Cocok. Mendet pinten malih, Pak? Pak Pak hadiahipun kok ming nyerahke girik. Mendet satu lagi. Satu. Satu Mbak Mulat. Hadiah utama apa, Mbak? Hadiah utama Lemari, Pak. ada Lemari besi. ada mega door prize. Hadiah utama juga ada lagi. Nggih. Menikah khusus bapak-bapak. Apa? Menginap satu malam di Grand Cokro bersama Mbak Mimin. Oh, alah. Wis ora wae. Aku tok kurban ki terus. Nomor selanjutnya 0265. Iya. 0265. 0265. Dipanggil sekali lagi Bapak Ibu nomor 02. Oh Pak Hansip. Wah, Monggo. alhamdulillah. Monggo. Mbak Menika Nina saking toko Kurnia ambil jual satu. beli sembako Gedong Dublek, Sari. Berarti ambil dua nggih Pak? Dua. Mbak Tika satu. Kok ngendi? Kok ngendi? Moga-moga sing itu hadiah utama dudu kanca-kanca penabuh. Iya. Nomor selanjutnya mesti niki nomor kecil. Presiden ya ora. Kula ra etuk girik kok. Setrika. Dapatkan setrika, Jas. Setrika nomor 0059. 0059. 0059. Enten, ayo Le. Enten niku. Lajeng 0317. 0317. Sekali lagi 0317. 0317. Pak Hansip lagi. Wah, Oke, monggo niki Pak. Nih, jas. ambil apa lagi Mas? Pengilon. Ayo Bu Ruby. Dari ambil Bapak satu. Siswanto jual beli mebel Jatirejo pikantuk pengilon. Pengilon. Kaca Benggala kagunipun Mak Lampir. Nomor yang beruntung mendapatkan pengilon. Nomor 0142. 0142. Oh jenengan dhewe, Mas. Lah, Gugur no. Kok sik ora apa-apa rezeki. Isik dilek isik. Oh, Oh, Mbak Eyok. Mbak E kok Mbak Nur. Mbak Nur. 01 0142. Dicocokkan dulu. Terus sakniki hadiahipun ketel. Oh, rice cooker. rice cooker. Monggo Mak Iya. Kok ketel. Kalih. Ini rice Dua. cooker sik, Jas. Rice cooker din. Rice cooker. Yes, saking Kamu Bapak rice cooker. Tokyo, pengepul Ya. Juragan Rosok Karangmojo. Hadiah dari sponsor dari Bapak Tokyo. Ya. Tokyo. Tokyo. Nomor yang beruntung 0156. 0156. 0156. Mendapatkan rice Oh, cooker. wonten. Ayo Le, nomormu Le. Berikutnya Pak RT. mendapatkan Kompor gas 2 tungku. Ya. 0406. 0406. Mangga Bude. 0406 mendapatkan kompor Kompor gas. 0406. Ambil 4. Ayo Mak, satu lagi, satu. Mbak Tika satu. Mbak Nina satu. Ngono hadiah utama dikandani lho. Menikah yang beruntung mendapatkan dari Bapak Johan nggih. Dari Bapak Johan. Aneka Jaya Desain Furniture. Gedong Sari. Nomor yang beruntung 0610.
0610. Dipanggil lagi 0610. Oh iya masih dapat ketel ya. Terus 0141 mendapatkan Oven. 0141. 0141. 0141. Mbah Kakung. Oh badhe toyan to walah. Keren. 0141 hitungan Ces. 0141. Wonten mboten menika 0141. Leres Mbak. Oh dudu walah. Janten wingking. Arep pipis kok. Nggih. Diulangi sekali lagi. 0141 dihitung 5 mundur. 5 4 3 201 41 tidak ada nggih? Hangus. 0043. 0043. Ada Oh, ibunya. wonten. Ini jadi dapatnya itu ya. Ya. Tuan rumah niki. Enggak apa-apa. Oh. Lho berkahipun menika lho. Nomor selanjutnya yang beruntung 0190. 10 0190 Pak Edi. 0190. Nyale. Mbak Cynthia Dapatkan ambil satu. Miyako. Masih satu lagi berarti Nggih. Lah. Satu lagi. Satu lagi hadiah Ya. lemari. Belum. Belum. Masih Niku banyak. Lemarine dingge bar goro-goro. kompor gas. Kompor gas Nomor gas satu satu tungku. tungku. 0566. 0566. 0566. 0566. Dipirsani Bapak Ibu. Oh sampun. Sampun nggih. Nanti sisanya Buat goro-goro. Oke. Baik. Nggih, matur nuwun, dumateng Terima Ya, kasih sembah matur nuwun, Pak nuwun. Edi. Nah, engko. pemberi doorbe semua nggih. Engko kari nari bejane. Wonten. Kanca-kanca. Nah, iya. Sing penting sing itu ora kanca-kanca penabuh. Berarti iya. Iya. Arep itu lemari ya nggo mulih do piye? Titipke truk aku ora oleh. Iya. Iya. Ayo mangga. Yo menika wonten ngersakaken gubuk asmara pun koplo. Nah ya. Nggih, Monggo. Mbak Tika kali Mbak Mulat nggih. Ah, iya, oke. Berdua. Berdua, Mbak Tika, Mbak Mulat. Nah iya. Mbak Tika Antasena saking Pedan. Medan kalian Mbak Mulat saking Kaliwungu Kaliwungu Semarang. Semarang. Wah jan. Jauh. Yo di koploke Mas Ferdi Mas Ian. Ya, maka. Oke. Mereka saking keluarga Ibu Maryam Banyuripan. Nah, oke, maka. Yuk, oke, yuk. Yo Lewi, ayo. Matur nuwun, ya gubuk asmara saking keluarga Bu Maryam Banyuripan wis diaturke. Iya. Yo sisake apa? Mereka saking Trah Banyuripan Jimbung ngesaken jambu alas. Wah. Iyalah iki nostalgia Mas Koko iki. Ya, mangga. Mereka Mas Orhmat. Nah, ya. Dan Mas Orhmat tak coba karo Mbak Cynthia. Nah, ya. Mangga. Yo semangat. Oke, yuk mangga. Yo.
Nggih. Mangke Pak Bejo, Nggih. Pak Keloa ngersakaken podang kuning mangke kepareng badhe duet ngaten. Wah, iya. Nggih. Nggih. Asen kuwi tak aturi lenggang kok wanci goro-goro. Iya. Ayo mangga jam 12 sik diaturke. Ayo. Nggih. Bibar niki, Pak. Ayo, mangga. Nggih. Dong gantung iso gawe lega. Nggih, dong kates Menika kapeksa Mbah Bejo. Mbah Bejo. Ah. Monggo Pak Bejoy. Ayo. Ngersake podang kuning. Iya. Iya ora apa-apa. Ayo. Duet. Ayo. Nggih, alah-alah. Monggo. Ah, nggih. Podang kuning. Matur nuwun Mas Dalu. Nggih. Wong dibrekali sepuh zaman semono lho. Swarge itu tenan kok. Saya itu dalang saya yang istimewa lho Pak ngomongnya. Nggih, nyuwun pangapunten. Mbah Bejo dalem pundi to, Mbah? Karangmojo Karangpakul. Wah. Alah, karang pakel. Oh alah. Oh alah. Mas Dwi teng pundi Mas Dwi niki? Mas Dwi boy to? Mas Dwi nek ben ketipung. Anu apa nggih? Mas Dwi pun anu nih kon anu Ya, pun Mbak. bobok ya keten. Pon pecah. Ya Nyuwun ngapunten, kula tak matur sekedhap. Nggih. Jane niku nek purun ngaku, Hah? kula niku trah Mbah Sonawi. Wah, Itu. Ning kula mboten saged bantu napa-napa. Nggih. Namun insyaallah menika Nggih. tesih wulan ingkang sae. Nggih. Insyaallah sedaya niku pitri. Nggo ndongak kagem Eyang Sonawi. wah. Mugi-mugi ingkang muruk kasidan jati tetep mapan wonten keluarga langgeng. Amin amin ya Rabbal alamin. Engko disambung Trah Sonawi teng Etan Kalen. Nggih, cocok Pak Bu? Cocok. Nek diitung-itung kula niku nggih tesih trah Eyang Sonawi. Estu kok niku. Kula nggih. Itu endi? Mbah Ya Adam. kula niku jaman bodo disangoni kalih Eyang Sonawi tenan kula ide-ide kalau ki Mbah Manding kerep. Ngoten. Estu niku. Nggih benjing disambung. Ya, Nggih. podang Kali kuning. kali. Ya. Yo podang kuning. Ya. Oke yo Mas Boim podang nggih, kuning. Pak. Yo sacet yo. Hati-hati, Aldo. Yuk. Sa, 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 sa. Ayo. Yo. Halo halo. Sa, sa. Asik. Ala katir-tir, ala katir-tir. Eman jenengan Neng ora krasan. Keluyuran. kaluyuran anggoleki serta sayang mubang midar anggonaku goleki ora krasa esuk awan Eman nganti liya kang nyawa Kleyang-kleyang. Kleyang tak sawang mencok nang ngebang kekancangan tarindik saka katuan sarwing ngoceh dheweke mentokan kae tak suwun bojo ngece podang kuning agawe pikirku kombe seret ireng tak sawang saya manis bunga yang bisa nempel silang sa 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 Yen si podangan tutut ati kepranan ora menjak atiku tansaya diatur tak sronani son pikakulut tekan yo
liburan anggoleki ing sasayang ngobeng-obeng mikir anggonaku goleki ora krasa esuk awan ngambek manen-manen ati ya paling awan rasane menjone abang nak rindik sangga kademen sareng ngoceh dheweke ngale bentokan elakae bocah ngece sedang unik agawe pikir ukume irang kasawang saya ibu bunga gedenge nandeng diramu yo ora bakal atiku jadi walian yen si kodangan tutup ati kepanan ora mendek atiku tansayan dager tak sanati kepikat ulute kandung matur nuwun Mas Jalu sehat-sehat selalu Mas Amin matur Matur nuwun. nuwun. nuwun Pak Bejo Yo waliken rasa njuk mbacutke lagu. Ayo mak tak derekke engko nek kesuwen ndak juwarai. Koko sing topa kang komalon. Ngendeng biasa ngabake. Kawengku sekong cacah nanging sang tangi kipi. Sang reksikane kaputra kang anjuk saking wiyati kang anjuk saking wiyati Pan samar pamoring susma Senok semaya winang yuwahing sepi Sikra bala kang tumingal acambo samya medali leret atit wileting kanta Cayawangkung manguncang nidi bintangnya sangat cimicil
benjang nyosang ngaji mijilade nyong daliwos salah menika kados bapa guru ingkang merpeki dhateng kula pun Asmara Denta. Pancen dasar kepara nyata anak Prabu Asmara Denta. Aku dina iki kang merpeki anggon memapan ana ing tapel wates negara Ngamarta kene. Adisuni piye wae ditepuke wae. Iki sapa? Iki muridku sing anyar. Sejule Prabu Asmara Denta. Wah, jan hebat ini. Jan ora kira. Jebule akeh putra siswa saka panjenenganmu ya wane. Kandhani kok mula aja nyepelekke kalawan Begawan Durna. Aku yang wis ngatonake kawasisanku. Oh, jagat iki kelakon ndak emperi. Apa temen wujude Petro? Iya, terus. Dina iki aku bakal kongkonan kelawan Prabu Asmara Denta. Sang Prabu. Kados pundi Bapak Guru? Ya, nalika semana kowe setya janji. Bakal suwita kelawan Begawan Durna. Kowe kepengin nduweni wujude kawruh panunggal. Kowe kepengin mbabarke kawruh panunggal tegese kowe pengin urip kang kepenak mbesuke aja nganti kesiku ing jagat. Iye. Pancen menika ingkang dados panyuwun kula. Latalah. Ya. Nanging ngene, Nger. Wong gayuh ngilmu kang luhur kuwi mau ora gampang. Kuwi enteng. Kuwi ora gampang. Nanging abot sanggane. Ingkang dipun kersaken. Yen to dina iki kowe bisa minangkani bebanane. Ora ana liya kejaba Begawan Durna duwe klilip wujuding Panakawan Petruk. Yen to kowe dina iki bisa nyingkirake gedhe-gedhene mateni kelawan Panakawan Petruk, ora esuk ora sore bakal ndak babarake kawruh panunggal, Gil. Wah. Kagyatre sang kapirang ore nangkul kinempit-kempit dosang renaning pawana wah dalah menawi mekaten dawuh paduka sang Bapa Guru badhe kula istaaken sepinten to bangkalipun Panakawan Petruk. Wah, bagus ento kaya mangkono. Menawi mekaten daya-daya kula nyuwun pamit badhe merpeki madosi papan dunungipun Petruk badhe kula pocok jangkal. Bagus ento kaya mangkono, Njar. Yen to dina iku kowe bisa mateni kelawan Petruk, ora esuk ora sore bakal ndak ulang ngaji sastra Jendrayana Pangluwati Diyu lan ndak babarake kawruh panunggal. Nggih. Ngaturaken genging panuwun. Boten langkung nyuwun pamit saha nyuwun tambahing berkah pangestu. Duga-duga digawang ati-ati aja kering, Nggih, Asmara Denta. Sangkan gros-gros sombar Lendo pun mikun cengku malu guntur ketut